Mbah Mun sering cerita, Syekh Nawawi ku sering duwe tafsir seneng Arab ora ono, wis mbok goleki nganti mati ning Arab ora ono. Nak cara Syekh Nawawi nu ono unik. Jadi kenapa Saharatu Fir'aun akhirnya iman? Mergo Saharatu Fir'aun sopan ya, kaya wong Jogja. Wong dekne disewa kon ngalahno Nabi Musa, mestine nak cara teori nggo ngalahno wak gertak sik ben musuhe ndredeg. Mboten ketemu Nabi Musa, imma antulkiya wa imma annakuna nahnu. Monggo jenengan riyen napa kula riyen. Mulane Fir'aun oleh mangkel ra karuan. Lah Nabi Musa ge jenenge disopani. Qala bal alku, monggo jenengan riyen. Gitu loh, Fir'aun teng dhuwur. Bareng tarung Saharatu Fir'aun niku kalah. Bareng kalah terus Fir'aun nyimpulno. Kowe pasti kong kali kong mbek Musa. Innahu lakabirukumul ladzi 'allamakumus sihr. Musa pancen gurumu. Lah jenengan kok roh. Lah kowe sopane ra karuan ngono. Kowe kaya berakhlak taklim ngono. Berarti iku gurumu. Nak cara Syekh Nawawi nganti Fir'aun nyimpulno innahu lakabirukumul ladzi 'allamakumus sihr mergo saking sopane imma antukia wa imma anakuna awalaman alqa. Diulang beberapa ayat. Nabi Musa jeneng disopani qala bal alqu. Monggo jenengan riyen. Wong ape tukaran kok mangga-mangganan niku. Nah iku cara Syekh Nawawi. Barokah adabe Saharatu Fir'aun terus Allah maringi hidayah. Iku tafsir Jawa ning Arab ora kerja gitu. Terus pokoke jenengan kula nggih sering alit kula apalan donga-donga salat nggih keng pesolatane Raden Asnawi. Kula nganti lali tuku teng pinten kerdus lewat santri damaran kula kirim teng Korea teng budi-budi nggih pesolatane Raden apa? Asnawi. Tapi kula niki badhe bedah cara berpikir Raden Asnawi. Khas mergi terbentuk kalian Syekh Nawawi. Cek mbok arani kanca cek guru monggo lah karena sing ndarani kanca ya mergo mosok garwa punya ini. Nah ini kan punyai tambahan mboten punyai sangka Raden sangka Syekh Nawawi ini. Tapi apapun itu yang penting niku muasir lah, muasir. Terus kalau nanti ngecek niku nak Syekh Mahfud niku ketika Syekh Nawawi wafat itu sekitar umur 29. Jangan bayang ngomong. Kalau Syekh Mahfud umur 29, padahal Syekh Mahfud niki ketika Syekh Nawawi wafat itu Syekh Mahfud umurnya 29. Padahal Syekh Mahfud niki gurune Mbah Hasyim napa? Asy'ari. Artinya kalau Mbah Hasyim dengan Raden Asnawi itu mesti terpautnya niku jauh. Jadi meskipun muasir tapi terpautnya niku jauh karena logikanya kan gurunya Mbah Hasyim saja itu juniornya Raden Asnawi, juniornya Syekh Nawawi. Logika muasal. Tapi niku mboten penting lah. Paling penting niku sanad keilmuan sing kula maos teng ngene Mbah Mun, teng Mbah Sahal, teng pundi-pundi memang jadi satu semua. Semuanya nanti bermuara di Sayyid Ahmad bin Zaini Dahlan. Jadi sanatnya Mbah Hasyim, sanatnya mriki, sanat itu mangke tetap sedanten derek Sayyid Ahmad bin Zaini napa? Terus monggo disimak sareng-sareng nih kalau mau serian ini khas-khase tafsir Syekh Nawawi, tafsir Munir. Bismillahirrahmanirrahim. Wa may yatawallallaha wa rasulahu walladzina amanu fa inna hizballahi humul ghalibun. Ay wa may yattakhidhum awliya atau wa may yattakhidhum awliya fin nusra fa innahum junduwah wa junduwah humul ghalibun ala a'daihim. Lah ini yang unik dari Syekh Nawawi bilang menangnya junduwah itu bil hujjah, kelawan argumentasi ilmiah. Fa innaha mustamirratun abadan. Hujjah, logika kebenaran Islam itu agama yang dibenarkan logika mustamirratun abadan, itu abadi. Amma bisolati anapun kelan kekuasaan wa daulati lan tegese kekuasaan pemerintahan faqad yuhlabun mongko terkadang den kalahno sapa wong Islam utawa sapa junduwa. Dados di perang Uhud itu secara lahir Nabi juga kalah. Di beberapa peristiwa perang umat Islam dia beberapa kali kalah. Itu uniknya Syekh Nawawi. Tapi kalau secara hujjah, jadi cara Syekh Nawawi, umat Islam yang menang permanen itu menang logika. Logika Tuhan satu akan memenangkan selamanya logika Tuhan banyak. Karena angka dimanapun dimulai dari angka satu. Ini uniknya Syekh Nawawi bilang fa inna apa?
al-ghalibuna ala a'daihim bil hujjah fa innaha mustamirrah amma bisol ya abadan amma bisolah wedolah faqat yughlabu. Terus sampean aja nuntut partai Islam terus menang ya ora usah nuntut ngono. Artinya punya Tuhan satu, sujud ning Allah itu kan logis. Is jenenge pangeran zat sing kuwasa kita sujudi normal. Itu yang mustamirrah. Tapi kalau secara lahir, secara kekuasaan amma bisolah bedolah faqad yughlabun, ini unik. Jadi Syekh Nawawi termasuk unik. Jadi ngendikan kemenangan umat Islam yang permanen itu bil hujjah. Contoh gampang ngeten nggih. Kula jenengan kabeh nate cilik diwarai wajib akli, jaiz akli, muhal akli. Terus kadang yo tangga-tangga guwedhe ngepel mbek kiai. Sok guwedhe mbek kiai, tapi gawa tauhid. Ngoten niku nak men teng Korea, teng Jepang, teng Taiwan. Niku yang ngurusi agama. Nate cerita teng kula riyen urip kula gedeng kiai. Lah kan aku gedeng kiai, wae turu adzan ramene ra karuan, pujian ra barbar. Riyen kan pondok-pondok riyen madrasah riyen masjid-masjid tak pujian gak barbar, suarane elek, banter-banter ra barbar. Wis ra jelas wargane ngrameni. Kan ra seneng deh, cerita sing cerita mbak bareng ning Korea aku kangen pangeran. Direwangi nyewa masjid yang mriku nyewa. Kangen-kangen uripku kan mesti balik ke pangeran. Gus aku gedeng kiai lha seneng pangeran. Tak takon, oke kok seneng pangeran kok gedeng kiai. Lho tangga wis biasa di masalah. Jadi apa jujur deh. Lah nambah pangeran aku masalah opo? Kan gak wani aku mbek pangeran. Nambah kiai wani ku jenenge tangga Gus, tangga wae dene alasane. Ya tangga ini iso geger perkara selokan, perkara warisan macam-macam tangga. Bon. Artinya apa? Wong iku iso beda mbek kiai, tapi ra iso beda mbek pangeran. Makanya Nabi Ibrahim nak ngenyek tiyang kafir itu, innama ta'buduna min dunillahi wathanam iku mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Kowe nyembah liyane Allah mergo ana kong kali kong urusan donya. Nak wong Islam mboten. Sayyidina Ali cara lahir perang mbek Sayyidina Muawiyah, pangerane tetep Allah, nabine tetep Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kadang NU Muhammadiyah yo beda, pangerane yo tetep Allah, nabine tetep Nabi Muhammad. Wis ora cocok kelah nak tauhid wis final. Jadi ora iso pepe ra cocok antar ormas. Nang ngono pangeranku ganti ya, mari kembar mboten enten. Mergo mboten mawaddata bainakum fil hayatid dunya. Islam niku nampa kebenaran absolut niku bil hujjah. Lagi unik Senawawi darani kemenangan Islam sing absolut napa? Bil hujjah. Fa innaha mustamirratun abadan amma bisolah wa daulah faqad yughlabun. Dan niku pintere saya yes mulai Syekh Nawawi sampai Raden Asai pintere sampai Mbah Maimun madrasah-madrasah diwarai wajib akli. Mergo barokah wajib akli ora cocok gurune wae tetep Islam. Mergo wajib akli wong diterangno. Wajib akli apa? Malayu tasawwaru fil akli adamu. Enggak kebayang kalau alam yang mewujud ini, alam ini kan mewujud, enggak kebayang kalau diciptakan oleh yang tidak wujud. Makanya alam ini pasti didahului wajibil wujud. Nah wajibil wujud itu sapa Allah Subhanahu wa taala. Iku bariku wis ra cocok gurune, cek ra cocok madrasah, ra cocok masjid. Karena ditanamkan wajib napa? Akli. Itu tidak bisa menghindari. Nanti mati keyakinannya Allah ku sitok. Allah wajibil wujud. Senajan to tukaran mbek kiai ne mbek gurune. Kadang beda partai, beda capres ngono wis tukaran. Lan kula sering kula nak ngaji rebut omongi. Kon hormat aku urusan ngalim kutho. Ngono nak pilihan capres mesti wani bali lo. Duguyu kabeh. Apa meneh sing rai-rai maklar ini kau wes agak apa-apa bedol lah, tapi swargane dhisik aku gurumu. Kalah kiai mbek wong sugih tok Mas Lambu swarga. Muga-muga cerita iki salah. Ono kiai cerita ngene, tapi cerita iku ya ono tenan. Kula ya rada kecewa mbek cerita iki. Muga-muga salah. Wonten tiyang mati syahid. Mpun teng pintu swarga. Sing sitok wong mulang. Sitok wong sugih, sitok wong istiqomah jamaah. Walhasil sing sampai mati syahid itu mlebu swarga. Kenapa kayak mlebu sik? Aku mati syahid. Kowe kan roh kan fadilah mati syahid ngene. Syari sing sugih, gak aku donatur, gak roh fadilah donatur ngene. Sing sitok gak, aku tukang salat awal wektu. Ngene. Pokoke ku kabeh ngeklaim mlebu swarga sik. Malaikat Jibril kon misah mbek pangeran. Pisah Bril iku piye kok kabeh mlebu awal. Sing mati syahid takoki. Kowe roh fadilah mati syahid jare sapa? Jare kiai.
Ojo dhisiki gurumu. Sing lomo ditakoki kowe kok ora fadilah lomo? Ya jare Pak Yai, ojo geman dhisiki gurumu. Lah sing salat awal wektu kok ora fadilah wektu dikandani sapa? Dikandani kiai, ojo geman dhisiki gurumu. Sing menang kiai. Berarti sepakat nggih kiai riyen, nggih sepakat. Kiai ini rawani. Lah kan lho ayo mlebu kowe dhisik. Mboten sing bangun pondok kula niki. Dadi wong sugih iku menang nganti ning swarga. Kula kecewa tenan mbek crita niku. Niku ape tak goleki kitab tandingane piye? Lah iku ngono tenan iku piye? Kula nganti saiki cek komplain niku. Kiai ini sing crita niku nate kula komplain niku tenan niku, mbok muga ora tenan. Mergo niki rada masalah. Nggih, muga-muga boten tenan nggih. Ya amin amin. Lah aku kok takok ngene mbek kiai ini, swarga niku pintune apa ta ora? Ya apa, Cung? Lah nggih bareng susah apa dibagi. Niku kula mun diusul solusi, napa? Bareng nggih. Ya semono Pak. Ya dados kula suwun tradisi wajib taklim dikembangno sehingga suatu saat nak guru mbek murid beda ya gawan tangga mbok gawan besanan ra sida jenenge ra cocok sebabe akeh tetep cocok mergo ning bab wajib akli itu tidak terbantahkan.